sama no. Malah kayak kernet. Ora apa-apa. Kowe meneng kowe kelaru. Roten dek. Lho kendeken kok cayu. Kendeken Cayu. Ngene lho, kowe rumah saya koyo sobat ngarit sobat Jawa ngene. Oh, diomongi wae. Pak diomongi sing halus-halus Sobat ngarit lho diomongi enak. Wis opo iki. Rasa coba. 3 2 1 ya. Rasa Loh. kasut jati. Se. Sekoke wis rusak. Gak. Sekoke rusak. Wis lumbul. Aku njaluk. Kowe enak tibake. Wis. Kabeh. Piye? Aku angkat tangan, Bos. Aku karo sindenmu kabeh angkat tangan bos aku, Bos. Aku mau pengen sinden sak Indonesia ra koyo ngene iki. Nggawa HP iki lho. Oh, nggawa HP. Go HP kowe. Ayo, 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 ayo,